Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Audrey Laura Febriani, kelas 11 jurusan DKV, sekolah ing SMK Negeri 1 Wonosobo. Griya kula wonten ing Klesman RT 4 RW 2 Blederan, Kecamatan Mojo Tengah, Kabupaten Wonosobo. Kula teng mriki badhe nyarios kalewihan lan karingkihan kang kula gadhahi. Ingkang sepisan kalewihan kang kula gadhahi yaiku kula gadhahi keterampilan desain grafis. Saged manfaataken kreativitas, lebet nerapaken lan manfaataken teknologi digital kaliyan sae kangge ngasilaken karya seni, nguwaosi pinten-pinten software desain ingkang dipunangge ing industri DKV, kuwi ndamel identitas visual kangge setunggaling merek. Kula ugi nggadhahi kesagahan kangge sajangaken pesan kaliyan visual kaliyan cara ingkang menarik kuwi mendesain pinten-pinten elemen visual kados poster, brosur lan pamflet. Ingkang kaping kalih yaiku karingkihan kula. Sebab ing saben kalangkungan mesti wonten kakiranganipun. Kados dene kula. Kula ugi mesti gadah kekirangan inggih punika kadang kula sangat-sangat perfeksionis. Ingkang angsal damel wekdal nyambut damel dados langkung kathah lami lan malah pandamelan dados tertunda. Kula ugi gampil rumaos kelah bilih ngajakaken ayahan ingkang kathah. Kadang boten peduli labet ngajengi kelapetan alit, mila boten patos peduli kaliyan bab-bab ingkang kedahipun dipunwigatosaken kirang nggadhahi pendirian ingkang kiyat lebet pinten-pinten kawontenan mila kadang-kadang gampil dipunpengaruhi tiyang sanes. Malah mungkin gampil dipundorani dening tiyang sanes. Ingkang kaping 3, sanadyan taksih kathah kiranganipun, kula rumaos taksih wonten bab sae ingkang saged dipun pendhet saking diri kula. Kados kula ingkang terus sinau kangge ngembangaken kesagahan diri lan nginggahaken keterampilan. Kadang-kadang kula rumaos kesisahan lebet nyambut damel klebeting kelompok. Kados nyambut damel kelompok ngerjakaken ayahan nanging sanadyan kados puniku kula tetep usaha kangge mirengake pendapat tiyang sanes utawi lebeting rembagan usaha kangge kerja sami ingkang damel sesambetan langkung solid kaliyan kelompok utawi kanca mila tercapainipun satunggaling kesepakatan sareng. Ingkang kaping sekawan ancaman sing saged teka ing awake kula yaiku kadang sangat-sangat overthinking utawi pesimis kaliyan punapa rumaos kewalahan kaliyan tekanan lan tenggat wekdal saged sangat-sangat tergantung ing perfeksionisme ingkang malah dados pambengan kangge berkembang. Asring sisah nambi kritik ingkang saged nyukani satunggaling perkembangan utawi dadosan diri. Kritik naming badhe damel kula kepikiran utawi overthinking kaliyan diri piyambak. Ingkang kaping gangsal kula dipuntepang dados pribadi ingkang prigel tansah usaha atos
kangge dugi tujuan kula. Usaha kangge tansah nyukani ingkang paling sae lebet saben bab ingkang kula kerjakaken. Kelebet-lebet tugas-tugas kula ing sekolah. Kula ugi kadang perfeksionis, tansah usaha supados saben ayahan ingkang kula kerjakaken sempurna lan cocok kaliyan standar ingkang kula kajeni. Cakap semanten, cariyos kalangkungan lan kakirangan ingkang kula gadahi, nedha pangapunten menawi wonten kelepatan lan gineman ingkang kirang kajeng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.